sedih lu gak apa-apa, naik sih. Total, Mbak. 2.500.000. Iya, berapa biji, Mbak? Iya, senak. Sabar ya, Nak. Sabar ya, Nak. Sabar ya, Nak. Iya. Amit. Kembali 10 juta sampai 15 juta. Ya, Amit. Duitnya dijaluk sik nggih, maaf nggih. Sampean berarti niki Amit sik. Nanti dong. Ayo, nanti. Lantar ya. Amit, makasih ya, maaf lama nggih. Saus dipisah nggih. Gak apa-apa ben kanten lah. Sampai pinten iki? Kalih. Sampai pundi rumahnya? Nggih. Balong wetan. Punten kepo nggih. Mungkin masuk TikTok Mbak Kepo nggih. Kragen berarti ini. Oh, Kemenduk. Rembang. Tostel. Nggih, sekedap niki nggih. Punten nggih. Jenengan. Duwike tak jaluk dhisik nggih. Sampean saus dipisah apa dicampur, Mbak? Nggih. Sampean dipisah apa dicampur? Dipisah? Nggih, gak apa-apa dipisah gak apa-apa, Bu. Nggih, tumbas loro gak apa-apa, Bu. Rezekine berarti loro, Bu kok. Mboten maksa, Bu, kok wong sine tumbas. Tumbasi akeh nggih, alhamdulillah. Tumbasi sithik nggih, alhamdulillah, Bu. Sithik-sithik sesuai akeh, Bu. Sampai di belakang kamera aku masuk TikTok Mbak Kepo lho. Sampai masuk kamera, Bu. Ya, lah piye lah sampai nek kono ya masuk. Bakule dhewe sing eksis. Lah sampai nek belakang kamera ya gak masuk. Nah, nggo kenang-kenangan nek Bu, ora apa ya piye. Mlebu TikTok. Bojone sampean Yo, sampean balik urung dadi. Nggih, maaf lama nggih. Ayo alur ndak telur ndak masuk ndak mlebu. Ndak metu. Kok delok wonge wis panasen. Nah, duwike wis dijaluk. Nggo susu. Melok numpak iku wong ndi? Melok numpak aku kebon ndi?
sostel. Udah gulung, gitu. Iki dicetak iku digulung. Padha ndoke, tapi kan beda ana sosise. Iku ana mine. Kan beda ya, Bu ya. Jenenge padha ndok tapi kan beda jenis. Engko duduk ya. Makasih, Bu. Dadah. Ono to terminal ya, engko moro mam. Ya. Itu Mas, ayo. Nggih, suwun. Bocile nangis lho, bocile nangis. Numpak bis, jalan numpak bis bocile. Ayo bakule ya apik action kok. Weh, Wah. iki apa sing gare larang? Nah, alhamdulillah. Sampeyan pundi ta? Pelanggane Pak Robert iki paling, ya. Mboten. Mboten. Waduh, Mbak. Sampeyan pundi ta, Du? Juwono. Oh, Juwono. Kula nderek nggih. Nggih, monggo lho. Nggih. Tapi nggih halu nggih lho, duwe Oh. sampeyan 50 juta kok. Ah, mangkat sampeyan masuk TikTok mbek Nggih, YouTube ya. anu niku Kamera. Ini kameranya lho, sampeyan ketok. Lho itu. Sampeyan di pojokan. kamera. Nggih, kamera saja. Mboten nyekel HP, mengke nek nyekel HP malah bakule delok dracin kok. Wah, Ora sida mergawe. niku. Iya. Astagfirullah. Kamera saja. Berapa? Berapa? Sampai di belakang kamera nggak kelihatan? Enggak kelihatan. Iya. Berapa biji? Berapa? 5. 5. Sausnya dipisah apa dicampur? Sampean Mawon. sampean pundi? Juwana. Iya, tanggane. Nggih, Bu. Nggih. Padha juwonone. Nggih, nggak apa-apa tanggane. Bakule kan kepo, mulakno jenenge Mbak Kepo. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indah Layur. Niki bapaknya dari Juwana. Main ke Pantai Indah Layur, mampirnya ke sostelnya Mbak Kepo. Dijamin rasa telur manjul. Inilah bapaknya. Bocilnya di belakang kamera nggak kelihatan makan es krim. Dan ibunya. Penonton, dan jangan lupa kalau main ke Pantai Indah Layur, mampirnya ke sostelnya Mbak Kepo. Dijamin rasa telur manjul. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indah Layur. Liburannya panjang sekali, tapi sekarang sudah selesai, mau masuk sekolah. Sostel. Sampean ada suaranya nggak ada orangnya. Masuk. Ya Mbak kan di belakang kamera. Belakang kameranya kan nggak iso muter. Hati-hati lho. Iya. Ada suara ndak ada orangnya. Nggak apa-apa. Medeni wow. Nggih. Tapi kan mbaknya kan cuantik di situ. Lah mbake ganteng lah medeni wong Oh malah Mbak. nggih. Tapi nggih mboten enak, ganteng tok ganteng nggih mboten enak. Lah malah pedang-pedangan mungkin. Sampeyan nggih baut banyol, Pak. Sausnya dipisah. Jajan siji mari. Dadi setunggal. Sampeyan sausnya dipisah, Mbak. Nggih. Mayones, ada mayones, Mbak. Enggak ada, Mbak. Enggak ada mayones, Mbak. Nek mayones nek gak entek kecut, Mbak. Nggih. Soalnya jarang pakai mayones, Mbak. Nggih. Kula pakainya niki saus. Tak pisah mawon nggih mengke nek butuh. Wong darani butuh ya. Niki wadene napa styrofoam? Mboten. Napa? Ada napa? Niki mangke diajak styrofoam. Mboten plastik. Lah styrofoam deke anu mboten usah nganggo. Enggak ada styrofoam, Pak. Adanya plastik, Pak. Berapa, Mbak? 20. Ya, 20. Sausnya dipisah apa dicampur? Besok.
Mbaknya pundi? Rumahnya pundi? Kula. Nggih, jeruk. Nggih. Bakule kepo nggih. Sensus dulu. Nggih, panas monggo. Ndak tebas batagor dulu. Nyambe iki masih antri kok. Masih buat proses. Apa? Sosel? Iya. Bocil, berapa biji bocil? Mamahnya cantik, berapa biji? Ya. Sampai nanti masuk TikTok, Mbak. Orang mana, Mbak? Kok masuk TikTok Mbak Kepo? Beli. Ya, beli berapa? 10 juta ya? Ya, 10 juta ya. Lah piye Mbak, bakule kepengin duit berjuta-juta, Mbak? Lah pekerja keras ya mungkin, Mbak. Nek pengangguran muni berjuta-juta ya halu, Mbak. Kapan kamu? Ngono. Beli sesuatu. Bapaknya dari ekspres nomor iki. Bapaknya iya. Iya, sama es krim, sama sosis ya. Kamu nggak kelihatan bocilnya? Bocilnya di bawah. Ya biar tahu ini mau masuk TikTok kamu nanti. Ya itu, halo. Halo, gitu. Halo. Iya, sekadap nggih. Berapa biji? Amin suwun. Nah, ini sostel. Halo. 2000 nggih. Mboten 10.000 4. Nggih. Nggih leres sik. Nggih. Yang makan kakak. Ayo Bu, 10.000. Ya, halo. Kamu di belakang kamera nggak kelihatan? Iya. Kameranya ada di situ. Ngoplok sisan. Ya, nggak apa-apa ngeplok bakule ben terkenal lek, ben viral lek. Bakule kepengen viral. Nggih, sekedap Pak, mboten ditinggal. Mosok suwe mboten sak jam kok. Popcorn. Mboten ditinggal, sekedap. Itu aja ya. Karena kapal itu. Pak, amit Pak. 30 juta ya, Pak. Iya buat anak besar. Coba iki mau sostel itu. Nggih, sostel nggih. Wih, pasir ya. Di. Saya lapik lemam. Kok iki sampe do mantok kok kari sepur kok kari sepur. Kowe tak perlu segoro wae kari sepur. Kowe njaluk apa? Asta. Enggak usah. Kari sepur kok iki. Ayo. Sampean pinten ta, Bu? Dosa. 7.000. Nggih, sampean sedoso sampean pinten? Sedoso. Sebentar iki. Nggih, senak ya. Sebentar sayang. Sayangku. Kamu rumahnya mana? Cakep. Ditanya ini. Rumahnya mana? Kok cepet banget? Udah mandi di pantai belum? Udah. Malam nggak mau pulang kok ya, nggak mau pulang. Kene wae ya. Kene wae ya. Nggih, mriki mawon mboten napa-napa. Pak, dikit banyak, Pak. Cukup pun Bu, cukup. Cukup. Nggih. Mau beritane ini sing ditempakin ini. Sak pinten? Amat, makasih ya, Pak. Nono. Ayo tak tinggal lho kurang keren. Jangan tak itu aja ya. Goyang.
Aku ngonten barang suwi, aku gak ngonten, Bu. Sampean tak doli kok, Bu, muni suwi. Lah prosesnya ya suwi ya, Bu. Nah, aku gak duwe konten iku kameraku wis mekan kok. Ojo ya wis sampean di belakang kamera gak apa-apa. Ngonten barang ora sida mergawe, Bu. Kameraku wis murep kok. Sama sih, iki wae ya. Ya, sostelnya Mbak Kepo ya. Sostelnya Mbak Kepo ya, dijamin rasa telur manjul ya. Rumahmu mana? Ono aja aku wedi. Ya dekat rumah Mas Umar ya. Dadaan bisa doling kene kah. Nah, apel iki no kok mlebu TikTok kono, ambek mlebu YouTube. Sampean berapa? 20. Ya, 20.000 ya. Ngantek sampean di belakang kamera ngantek gak roh iki lho, bakule. Wis eksis dhewe bakule. Sausé dipisah jenengan nggih. Bareng bapake dhek wau nggih, kalih niki napa kalih ibuke dhek wau. Kula sausé nggih pisah. Sampean 10.000, Mbak. Mbak, sampean 10.000. Sebentar iki nunggu iki lho, engko serem. Terus aku jalan terus. Lek kok. Ngenteni. Ayo pakai dulu. Ayo lo dulu. Loro, paket 10.000. Pulang ke 10.000. Mboten gawe niki lho, antri nggih antri tapi gawe. Nggih, gaweke sing suwi, Mbak. Gaweke sing suwi, proses mosok tak gaweni kabeh engko nek yo sampean nek mampir nek ora. Dak lak dienggo bancaan dhewe. Iya, wis bedino bakule wis rupane kaya endok kok. Nah, nek endoke nek ora diceploki dhewe yo bahaya. Gak kulaan neng kok bakul. Nggih, duwe niku nggih. Nih, jaluk iki lho, Mbak. 10 juta. Ya, 10 juta lho piye? Bakule kepengin duwe berjuta-juta. Iki lho, Mbak. Itu namanya daun bawang.